ditimbali karo panjenengane Bapak Hardi Sukiyo, Ibu Narni. Nggih. Ana ing Kali Lutung Gebyok Mojo Gedang. Kok bareng karo kanca-kanca Guntur Laras. Lah nggih ta luar biasa dalu menika lho Lek Men jan tamune mblabar dugi ratan-ratan kabeh kebak. Dasare kaya sing wis dingendikake Kang Mas Pambiwara. Dos pundi? Bapak Sukiyo ngresake sinom. Kinggo sinom tapi diaturke sinom nyamat terus udang anak. Oh, ngaten. Dados menika panyunanipun Bapak Sukiyo. Sukiyo. Nggih. Wilujeng midhangetaken Bapak Sukiyo. Wong agung ngeksi sing wis kelakon. Piye Lek Men? Bapak Sukiyo mantu dipahardya nganggo renggan kaya jaman aku karo kowe dadi nganten. Heeh, lah ning jaman sampean kae ora ngene iki, rumangsaku ora nganggo dekor apike kaya ngene iki, ora nganggo sound system apike ngene iki, ora ditanggap ning ngene iki. Rumangsaku ndek ben ki gur apa kae ngono kae. Yuk, Kepo, aku pas ngimpi ya. Ketoke. Rasan kok ya dipahardya kaya bengi iki ngono. Rumangsane sampean. Lah nek cerita Pak RT jare rabimu ndek men tangkepan. Tangkepan? Iya, jare kowe konangan pacaran terus dikon rabi ngono karo Pak Hansip ndek ben. Oh, di jenenge kenek grupuyukan itu. Ya iya. Lah iki engko bengi nek pemaku arepan piye-piye karo kowe lah kae bangsa satgase ya wis kepareng lenggah. Ya ra mungkin aku mulih kongko bareng Pak sangka Koramil kok. Nggih ta Pak? Diteruske no. Diteruske sinome kok terus dilangsungke ngudang anak. Nggih. Ampun ngantuk lho Pak. Pak. Nggih. Piyayi Karang Pandan ngantuk Niki saking Karang Pandan. Lah iya. Alah koncoku berarti iki Lek. Ngaku-ngaku. Loh, tenan. Karang Pandan to? Loh, kanca. Karang Pandane ngendi? Kanca Facebook iki. Daleme ngendi? Karang Pandane pundi? Lah kon. Lah iki aku dinane ngerti gedangan. Gedangan. Oke ra maca nggo tulisan kae. Aku ya ngerti. Gedangan to, Mas? Oh, nggih, genah wong bagus-bagus yang ngene iku gedangan. Kowe iki piye to Lek Men? Yo, diteruske sih. Sistem kok ngendi lek iki? Genane nggonanku dhewe. Kok nggonamu dhewe wong jenenge aku saiki ra omahe ning
kono ning Karangpandan sisi lor dhewe. Sound system iki lho. Lah saka Toh Kuning. Toh Kuning. Udu. Iki ketoke nek ra salah jenenge Mulya Laras. Gawane iki ketoke. Gawane rombongan saking anu Gedangan. Nggih, Pak. Iki gak sone gawane jenengan iki. Ora kuat. Ora kuat jare. Oh, sing nggone ki ambak syutinge. Mulya Laras sak syuting iki nggone tangga dhewe. Iki? Oh, alah ayak anu dipol-polke. Oh, iki sesuk ya tak sambatan cah ngono ki cah kowe cah Mulya Laras ki. Sambatan iki poso ora nganggo solar. Ya oh iya ya. Ya tok ganti solar ya Lho, lek ibu-ibu saka Karangpandan. Cantik-cantik banget. Mengke nggih kersa nyanyi. Bu Lurah. Oh, Bu Bayan. Jenengan Bu Carik. Oh, biasanya Bu Lurah, Bu Bayan, Bu Carik. Oh, Bu RT. Oh, Bu RW. Oh, nggih. Terus pundi kabare Bu RW? Alhamdulillah sehat nggih. Oh, jenengan pereng. Oh, alah, kelelek men. Bu RT pereng iki cantik kaya ngene iki. Kanca Guntur Laras. Somben pamulakuran karo gone bose kon golek penyanyi sing iso nyacah jiwa ya. Kok nyacah jiwa ki rumang samu jiwa nek dicacah. Nek perlu ya nganggo catetan. Oh, Bu RT asmane pun sinten? Daleme pundi? Iki Bu RW saking Pereng. Bu sinten, Bu? Bu Suparmi, iki bojone Pak RW. Iki Bu Lurah. Bu Lurah, dos pundi? Sehat Bu nggih? Alhamdulillah. Ampun kenal nika kali MC nipun? Yo kenal Dereng. banget. Nek kula kenal kerene lek tak kenal. Bu Lurah dong kenal kowe. Niki lek Simon nggih Bu niki. Mr. Simon saking kondi omahmu kae ndi lek? Sing kandha di omah sapa? Lah jare Mr. Simon kae saka Jerman apa ngendi kae? Lali aku. Saka Jerman. Bu Lurah Jermanding. Jermanding. Niki lek men MC pilihan Bu saking Masaran nggih. Pilihan terakhir. Pun kenalaken kula menika MC dados MC pilihan terakhir ben bosok sisan ngono. Aja nesu, ora pareng emosi. Engko nek emosi ketambah kirut kabeh. Bapak Sukiyo nimbali karo aku kowe ngerti? Apa? Mergo Pak Sukiyo mesake. Ora, lho, Mbak manten ngefan karo kowe mergone. Nggih ta, Mbak? Mergane tuwek. Lho. Oh lho. Bapak Hardi Dilengkapi. Sukiyo. Bapak Hardi Sukiyo ki nanggap sampean mergo mesake. Ya Lah, bener. Mergo dipangan ngomah ra enek bunga. Pinapsa barung karo suarane gamelan tumraping senggaan kanca-kanca Guntur ora pati cetha. Baleni garingan tanpa gamelan. Luroji. Tuku bothok teri. Tuku bothok. Saka keri. Iki lho coba Iki konggone Pak Markun rumangsane Dek. Lah ya aku nuduhke. Lho, iki lho coba milik kowe. Kok sik to Lek? Iki mau senggane Guntur Laras sik ya kreatif peranjamak iki mesti sing marai Pak Desirin kae. Kae. Iya toh? Iya toh? Genah toh? Lho,
Wong tuku bothok ning piye mo? Bothoke teri. Bothoke Bothoke teri. teri. Disogok-sogok. Alah, keri. Seneng ngamu kaya ngono. Sik to. Niki apa? Candhaane apa? Ayo. Kae kilet kuping lho, Mbak. Oh, kurek kuping. Darake Sinden iki Kurek sinden kuping. iki. Kurek kuping. Kupingmu tau mbok kureki ora? Udu cah. nek dibaleni terus kan ning kuping kan plentung lara. Sinden angger gung tau ngerti rasane keri. Aku kaya ngono senenge ora jamak. Aku seneng angger sing muni iki Pak Desirene seneng aku kok. Hama Ya. Monggo Pak Hardi. Ingkang pundi Pak Hardi? Ya. Monggo Pak Hardi. Anak lanang dhewe. Anak wedok dhewe lanang wedok Pak Hardi. Tak kudange. Besok pinter sekolahe tak kudange bocah ayu aja mengpicir nesu yen dituturi sibu supaya selamat rahayu ayo ya lho mane nyangkeng ember alah ngiwon nengen mas lungguh jejer nggo tombo kangen tak kudange bocah bagus jaga tembung sing beso sekolah alah bisa lulus yen tumindak mbok sing tulus pun menggah malih Raden wakil sinten timun sigarane terus bangun negarane monggo Pak Wakil jenengan Pak Lurah Pak. Ya Mas pipimu ana upane atimu piye rasane tak suwir-suwir dadi selawe cukup papat kari selikur tak pikir rame lunduwe ora liwat dadi sedulur Raden bayeme kuning ayeme yen pinuju nyanding Kowe tetep iki mau aku mlaku teko adoh banget ning ngono to Lek Men. Iki sone kok ya sik peka ya, mulya laras ki jos tenan lho Lek iki. Sesuk nek kowe mantu iki gawonen iki sone iki. son larang padakne. Iki larang to. Iki lho jenenge diatur iki nek nggone tangga iki ginane Mantap. sedina sewengi 10 juta. Ayo kandhani kok aja larang-larang. Sansaya Aku tuh bocoran saka Pak Markun iki mau sone gur 1 juta regane. Iki sing ngomong Pak Markun, lho kalau piyayene. Oh, nggih to, Pak? Oh, 1 juta iki panjere. Malahane sing kandha Apa? tukang eson Mas Pelo kuwi, Mas Pelo. sedina sewengi 500 e karakan badhok apa? Lek, sone dhewe kuwi ra apa-apa. Nek Lah sampeyan kan sone dhewe nek sedina sewengi 500 solare wae tukane pira? Tenagane sambatan yo kan ya. Lho iki son wani tombok kok.
Fotone Sri Pesek wis tak buang. Sing tak simpen fotone Rini kuwi. Tenane lek men. Sirin interane opah to, Pak. Ha ya go parkan seneng karo penyinden penyanyi. Yo kan sak modare ra kelakon. Lah nek MC tuwek ya. MC tuwek kalau delokne MC tuwek kowe. tuwek ora apa-apa, tuwek tebu. Apa? Saya tuwa terus sesep saya legi. Ha kowe pengen nyesep apa piye? Ora keracunan kuwi kok. Atiku nandang linglung yen nawan nora mangan. Alah ya Allah lek men kowe nek awan gak mangan, ayo awake kurun kaya ngene. Kandhane yo. Aku anggere nyawang karo Rini iki kelingan sene aku maku kudu becek kok. Aja ta iki wonge streaming lho. Mas Rini boyak gene kok. Tenan? Lho kok wedo ya ayune kaya ngene. Alah. Lamun bengi aku ra bisa turu. Alah nek bengi ra iso turu. Sing duwe iki sapa sing dijuk sithik endang? Iki senggaan. Oh. Ndang nek. Apa ya dibacoke karo turu. Ayo. Lah yo jalung saithik wae. Mane. Kandhane. Ai, boloku ki. Kalau boloku kae. Nyawang Rini gawang-gawang. Dasar asu Ayu lek men kok iso asu. Dasar ayu. Nah, ngono. Turto maneh. Kowe kleru muni to, pleroki ayangku lho kowe. Lho. Siri ta jero. Fotomu sing ning atiku wong ayu. Tak simpen rinten lan dalu. Andang-andang nang pilingan dipandeng-pandeng saya kelingan. Sapa wangi sing rabingang duh aduh piye aku sejan tumpo undang yen mesem angget ati rina wangi mong tansah rindu ati Rindu yen aku rindu nyawang fotomu nandai kangenku. Tak sawang kaping sewu katon ngalen nempel neng dadaku. Andani, ki rombongan sompak tenan iki jane. Guntur laras ketok jos ya. Bengi iki Nek mergo MC-ne ditunggoni aku. bose. Nek MC-ne aku Ngono to. Iki pelatihe iki nek ra Pak Sirin ra iso ngene iki. mumpung Paduan suara ngene iki ra mumpung iso. bose rong teko. Iki bose wis streaming nang omah rek masane. Endi? Oh, pun rawuh menika bosipun. Bose Guntur laras. Salala
andang nang pilingan dipandeng saya tambah kelingan kowe nutukne aku dadi tukang ongkir. Tukang ongkir anu Grab Gojek. Nah, tampanen. Gitu. Lah aku Kene bagi siji. Sapa wengi sing rabingung duh aduh piye bagus sejen tumpuk undang yen mesem anggeget lati rina wengi tansah ngridu ati rindu Rindu nyawang fotomu nambahi kangenku tak sewang ambal pengsewu katon ngalen nempel nang dadaku Iki syutingnya ya elok lho, Lek. Syutingnya jenenge apa, Lek? live streaming Live streaming? Syutingnya apa? yus pokoknya tunggale Son Hadi apa Kok tunggale Son HD? Apa, Mas? Asik. lho Asik HD. Asik HD. Iki nganggo TV gedine kaya ngene deloken. Lho. kuwi ora TV Apa? kuwi layar lebar Lah iya. Udu, lho jenenge diprotes kowe. Udu layar lebar. jenenge apa TV gede. manut kowe TV gede Ini gambari bening ya, Nek ya. Sing nyuting ya oga regane miring. Kok nek tak omong sing nyuting miring ngono kok nesuwak ngono iki ya. jenenge kwalik Hmm? gambare miring Heeh. regane bening Wis bening kabeh ngono pokoke. iya Asik gade. lingguh Kandhane iki. mangan oleh-oleh saka nggone Mas Markum. Heeh.